Kurangnya sidik nak telung gending malah repot nang bangkean saya pegel kali gending ngeranowi benjang juket malih wih mau tabuhan apa ya cah? Lah ya monggo Mbak Yu Sumiyati, Mbak Yu Nani inggih ulu ceng dalu Mbak Wowo lah Gusti Allah wongo koyok semoga datang para pemuda sabun pikanto pratondo pekso kulon dari akan gending nopore Mbak Semi Putri oh Putri Solo Gunung Sahari layang
Parasat ini apik, penabuhi apik, gongi apik, sing joget apik. Sponsor Supra Potong Lora Intan. Kandani terus ke kota moto sedelok tempat pegel
Inggih ya, tangga reso mandek Gunung Sari jebul iso mandek nggih. Paripurna. Dereng, Pak. Oh, dereng. Tangga nak paripurna. Monggo para kateng ingkang kepareng bangsa kula dherekaken sengkala minggahipun palang kekek. Menika para kateng saking paduipan puji laras transfer pangkon iki sing candi Suprat Toy ning Rangga Gunting Juk menyang neng kandal yen kurang unjuk ganjelan bantal ana sing kala saka aduh saya setengah
walang kekek menclok neng lawang mabur maneh menclok neng banyu aja ngenyek karo wong lanang tak tinggal golek awakmu purung. Ana gedang raja tembung bapak jare ra oleh luweh becik tak gawa lung bisa nyuling kudengan nang sanipun rombongan saking Pak Suprat Potong dagangan Sukian. Longso ing alam donya iki Duh Gusti paring kawelasan ing kula Gusti rasane wis manyek ditinggal lunga bojo Gusti
Jabu. Tak mau neng hati bingung.
Bundene oleh-oleh naratiake ya amma tatakom nende sing olale naralarasati aki ya mesem tak dipikiran mesume orang tendek tendek pisan cari ture mesume orang tendek tendek pisan omsong lirak-lirik suwede orang jemuh jamu pisan iki ora suwe ala suwe dek mbak tarik jejamu jamu sepisan tak jajal ke ora suwe pegene jempol pada tresnane suwe suwe rajamu jamu pisan kodange suwe ora ketemu garang temu wajib sing bereng kebyar puji laras saking kadang pira pada toko sampun samat yo Diane telung sasi kaspe tak tokono jare lure kakang Mas karo tak gendong kemana mana penak to mantep to kaya lirik temu sapa wae sama kawe teranyu ingati iku pratanda wanita sejati bang kebaya
kowes balik nyak nyawang kowes saka kene waes mosa mesem agawe gemeske atiku iku patondo wanita sing sejati sepata pria sing ora kemati sepata sapa wanita kang asung putih janji kusuma ning ati iku ati memani ingati kagok salulah sutri jenggot manggone nang petengan iki kaya jengklok. Padate tali lo yang kena tak sambung padate terus nalarane dodo laru-laru di antol antol kudengan do telas ko tenan ati karep rapi se kumpul rapi se peto nangis ketanan jeng sore santen kulam binjeng dere sinten bayembe lamu-lamu ayam ayam ketemu ya
iya iya pasukan karebet semoga ingkang sampun pikantuk kartu tandha beksa kula trenggal jenggar ing sasana palenggah nuju panggung pambeksan nggih panggung krida pambeksan kanthi Ibu Larasati Semi Yati Trubus Semi iki Trubus saiki wis tumbuh waloya temeng jati Sarah
12 goyang Semarang. Saking kadang miru pada tunggu sabun sama tiok gendingi. Thank you.
saya sore. Pun gending ronda malam diperlacakan jam balas. Semoga mas Kan kau nganin
ijuk klambi kabaya elo sayang nek tak lirik mau balik nang duwe bojo nang kono wae sama sem agawe bingung atiku iku pratondo wanita sejati sapa to sapa pria sing ora kemati sapa to wanita kang asong budi ikut hati